Ora terus pisan, rungokno kabeh. Ndi? Ya, wis dicemplung nih, ora terus pisan. Rungokno. Kuwi dari situ. Aku ya pernah ngomong pas ning live Mas siapa ya? Mas siapa? Mas Pandi. Aku sebenarnya tidak secinta itu, tidak sesuka itu sama Mita, merga apa? Ya karena statusnya, Rek. Ya, karena apa, aku yang katanya aku gadis tapi bukan perawan. Ya kan? Karena apa, aku gadis tapi bukan perawan. Jarene ngomong kan ngene, "Mbak, eman-eman kamu lo belum menikah masa mau sih sama duda, apalagi yang kayak gitu." Padahal kalian nggak tahu, Rek, padahal dia itu sisi baiknya jan uakeh. Jan uakeh. Tapi pas aku sih seneng. Soalnya kan aku terbuka karena aku harus ngombe es degan, Rek. Aku harus ngombe es degan dari ini Solo. Harus ngombe es degan. Jadi aku sudah terbuka, aku sudah sadar. Nah, terus setelah itu ya setelah aku sih cemplung, aku dianggap aku nih pelakor dan lain-lain ya, dianggap pelakor dan lain-lain, ya aku wis diem aja kan. Kudune kalian mikir ya, eh, aku wis diomong pelakor, aku wis diomong iki, kan harusnya gak punya muka untuk tampil di sosial media. Kudune dari situ kan kalian mikir ya, kok bisa ngono loh, se punya pikiran aku ini gundik dan lain-lain ngono loh, ya kan? Ya, aku mulutnya gatal. Nggak apa-apa, kamu juga sebagai netizen nggak? Yes. Kamu juga sebagai netizen boleh mau ngomong juga, bolehnya apa biar ngomong apa. Tidak, terus. Ya aku kayak seolah-olah kayak jadi MC ya, Mbak, kayak jadi MC ini ya gitu. Kuwi kudune kalian kan mikir ya dari situ ya, aku mau aku gundik dan lain-lain, ini mikir kenapa aku berani tampil di media sosial lho, nyapo apa sing tak goleki ketenaran. Gak penak, Rek, tenang, gak penak. Arep metu lho dipoto uwong gitu, jan ra penak tenan. Arep selingkuh konangan, gak penak. Arep gadal di hotel konangan, open konangan. Sopo? Sopo kuwi? Sopo kuwi? Konangan. Open open. Ya kan, maksudnya ngopen bakul roti, bakul roti konangan ya toh, ya kan? Gak penak wis toh, gak penak, gak penak. Selainnya hidup biasa ini tanpa ada kayak penonton, tanpa ada fans loh, seenak itu, sesantai itu hidup loh, tenang tenang ya, tenang. Dinggo opo, Rek? Nek terima dinggo ketenaran, dinggo opo? Sejare aku ngemis-ngemis. Sing jarene keluargaku ngemis-ngemis ya mergo apa? Golek ya apa, jare golek duwite. Wis tak kon takok, takok sing lanang. Takok sing lanang. Ya. Takok sing lanang. Aku pernah gak njaluk duit? Di sini aku gak ngalah-ngalah ya, iki sesuai fakta ya. Ingku konangan. Gak penak. Arep gadal di hotel konangan. Open konangan. Sopo? Sopo kuwi? Sopo kuwi? Konangan. Open open. Ya kan, maksudnya ngopen bakul roti, bakul roti konangan ya toh, ya kan? Gak penak wis toh, gak penak, gak penak. Selainnya hidup biasa ini tanpa ada kayak penonton, tanpa ada fans loh, seenak itu, sesantai itu hidup loh, tenang tenang ya, tenang. Dinggo opo, Rek? Nek terima dinggo ketenaran, dinggo opo? Sejare aku ngemis-ngemis. Sing jarene keluargaku ngemis-ngemis ya mergo apa? Golek ya apa, jare golek duwite. Wis tak kon takok, takok sing lanang. Takok sing lanang. Ya. Takok sing lanang. Aku pernah gak njaluk duit? Di sini aku gak ngelek-ngelek ya, ini sesuai fakta ya pokoknya ya. Ki aku di sini gak ngelek-ngelek, sesuai fakta apa yang terasakan selama ini. Aku seneng tidak pernah ada klarifikasi, tidak ada pernah omongan apapun ya toh. Akhirnya sekarang apa? Karena wis nggawa keluargaku, jadi arep ngisin-ngisin ke keluargaku, mergo keluargaku ngemis ya toh. Tak kasih tahu ya, aku sebenarnya wis gak mau ya memaafkan ya, memang gak memaafkan asline, wis gak memaafkan asline, wis gak memaafkan. Mergo apa? Perselingkuhan kuwi wis bibit ya, apalagi di pacaran. Selingkuh sik apa mensok-mensok ning ati kan sik njajali ya, iku wis ya wis gak wajar sebenarnya, gak wajar, gak wajar ya. Mergo apa? Iku ya wis sampai ora rabi ya bakal ngono kuwi terus. Mergo apa? Mergo ya kita harus mengalami ngono lho, wis ngalami. Ngono lho. Dem-deman iso mari tua iso. Selingkuh gak mungkin. Nek wis kadung medok is gak mungkin. Gak mungkin. Sebenarnya apa, Rek? Aku ki yo karo Wito ki yo pengenku yo baik-baik aja, gak enek apa-apa karo masalah siapapun ya aku baik-baik aja. Cuma apa ya, cuma kalian itu tuh gak bisa nilai ya toh. Gak bisa nilai iki sing genah, sing apik, sing ndi ngono gak. Mergo apa? Iki kekompor karo kabeh, semua komenan kalian iki kompor, ngerti gak? Kompor meleduk, ngerti gak? Ya. Kuwi kalian kompor meleduk. Ngono lho, gak ngerti ya toh, gak ngerti asal usulnya, gak ngerti apa, kayak apa, cuma melihat dari sisi matamu. Mergo apa? Matamu siji kuwi beleken ngono lho. Beleken mripatmu kuwi. Dari situ, gue hanya bisa melihat dari cerita satu sisi, tapi tidak bisa melihat semuanya gitu loh. Mumpung aku harus ngomong ya, aneh sisi lain, sisi lain, sisi lain. Sekarang kalian terserah mau nilaiku gimana, nilai apapun wis terserah. Sekarang aku hanya ingin mengutarakan isi hatiku selama ini aku meneng ya. Loh, selama ini aku meneng. Ya. Oke. Nah, sekarang aku arep nduduhi. Mergo apa? Omong tok tanpa bukti kuwi gak enek gunane. Ya, omong tok ora enek bukti, gak enek gunane. Ya. Sebentar. Bisa akeh lho, saking akeh. Saking akehe ya. Omong tok tanpa bukti kayak apa ngono. Tong kosong bunyi nyaring. Entut tok ora ono isine. Iya. Ya. Tak kasih lihat. Iki jenenge wong ya, maksudnya nek masalah ning chat kan kayak gak lega gak sih? Nek masalah ning chat gak lega. Makanya nyapo? Aku ingin menyelesaikan. Aku pas moro, pas posisi aku diselingkuhin itu ya, karena aku masih pacare, jadi ya bukan selingkuh gak sih jenenge atau apa? Selingkuh tuh kan tetep ya. Ya jenenge ada saling hubungan lanang dan wedok, terus sing lanang karo wedok liya kan jenenge selingkuh. Nah, oke. Sebenarnya aku nggak mau, Rek, ngasih tahu semuanya ini nggak mau. Aku pengen apa? Pengen ya wes kuwi lho. Dek wes setinggi iki ya, nek dari sing jarene sapa sih sing gak kenal sing lanang ya toh? Sapa sih sing gak kenal sing lanang lah? Aku menyimpan itu semua. Mbak, are you okay? Are you okay? Are you okay? Menurutmu ae. Siapa sih diselingkuhi oke? Menurutmu ae? Iya, iso selingkuh iso dimaafkan. Ya toh, iso dimaafkan, tapi bangun kepercayaane kuwi lho. Bayangno aku sing wis kenal pirang wulan ya? Maret akhir, April lah, April. April, Mei, Juni, baru 3 bulan. 3 bulan gak mungkin langsung enek rasa kan gak mungkin ya. Ya wis lagi-lagi enek rasa ya pas iki. Pas iki. Lagi-lagi enek rasa ya. Iki lagi enek rasa. Iki enek rasa iki. Lah, wis enek rasa, wis percaya, aku wis meyakinkan wonge statusnya seperti itu, padahal aku wis gak mau apa jenenge mempermasalahkan statusnya, karena apa ya, dari orang tua aku juga kan ngeman aku ya, aku juga gak mau pede yo, aku karek anak anak terakhir ngono lho, aku karek. Anak ibuku siji-sijine ngono lho. Kareke ya mergo mbakku wis payu ya, kurung lah. Jadi nek kayak mendapatkan laki-laki yang seperti itu, sebenarnya dewe ibuku ki eman ngono lho. Ibuku dewe eman. Tapi aku berkali-kali meyakinkan kebaikannya dhek, gak tau ngene. Iya mah, dhek mendem-mendem, engko tuweke dhek mesti mari kok. Nek gak ngono dhek engko nek wis rapi karo aku mesti mari kok. Ngono, aku selalu meyakinkan. Masalah selingkuh, aku gak ngomong sama sekali. Gak enek omongan sapa-sapa. Mergo apa? Aku njogo jenenge, rek. Aku njogo jenenge, tenan. Tak jogo wi. Ngono lho. Sebenarnya apa ya? Nek aku dadi aku ki kayak maju salah, mundur malah luwih salah. Mergo apa? Wong-wong kan ngirane aku kan wis, aku merusak rumah tangga orang gitu. Aku wis merusak rumah tanggane orang, terus aku kok diselingkuhi kan aku sing isin. Sing lanang sing isin juga. Mergo apa? Sing lanang kan dari awal wis dipikirnya gendak. Terus mbesok karo sing wedok saiki gendak neh. Berarti ya wis, panggo apa, sing elek sapa? Sing elek sing lanang. Lah, aku njogo sing lanang, rek. Aku njogo sing lanang. Mergo apa? Ben gak elek, jenenge ben gak elek. Kuwi lho, dari situ lho. Aku lah, aku njogo jenenge dhek, tapi malah dhek ngeraupi wajah dhewe nganggo tai. Ya toh, wis dijogo jenenge, malah dielek-elek dhewe ngono lho wajahe. Aku wis gendak karo Elsie, aku wis gedel karo wong lanang ya ora oleh ngono kuwi. Gak oleh main fisik, wong lanang pun juga oleh sebenarnya, malahan malah malah gak oleh. Wong lanang sampai molo barang ya kan mikir-mikir ya, engko diomongin KDRT, ya wis padha, sing wedok ya KDRT. Ya wis, kalian harus dari situ mikir ya, rek ya. Kenapa ya kok selingkuh saya tetap dimaafkan ya? Kok aku jogo jenenge. Bayangno, aku lebih memikirkan si laki-laki itu daripada memikirkan diriku sendiri, memikirkan hatiku dewe. Aku mangan hati, rek. Ketika mangan hati aku, rek. Aku bukannya cemburu atau gimana ya, jenenge cemburu tetep enek ya. Jenenge cemburu tetep enek, tapi gak sing bener-bener sing meledak-ledak ngene, enggak. Ya aku cuma pengen gawe kebaikane dhek piye. Kuwi aku cuma pengen gawe kebaikane dhek kuwi pitok kuwi lho. Dan nek dari penampilan ya, kudune kalian juga bisa sadar. Tadi kan ada ibu yang ngomong jarene dulu raine jemburis ya, raine jemburis, rambutnya abang. Ya memang sih, kan sebagian orang kan enek sing seneng wonge sing kayak ngono mergo ciri khas ya. Tapi kan sekarang kan udah berkembangnya zaman ya, rek ya. Apalagi dhek posisi wis gak beristri ngono loh, wis gak beristri. Pastinya apa? Pastinya dhek ya bakal merawat diri ya, tak bantu kowe apik piye ya toh, ben piye carane aku seneng ya kan. Mau ini kan emang dari awal aku ki gak seneng, gak arep golek-golek apa-apa. Aku lho awalnya apa kenal ora, ora kenal, ora kenal. Apalagi sampai ono siapa jenenge, salah satu sing tahu aku pijet kretek ya kuwi, sampai diomong jarene dikenal nih karo kuwi. Pijet kretek takok aku, "Mbak, rumahnya mana?" "Magetan." "Mbak kenal ini enggak? Kenal influencer ini enggak?" "Enggak." Diduduhi bentuknya aku wedi lho, rek. Aku diduduhi bentuknya wedi. Saya wis gak wedi, mergo apa ya, wis tak resiki ya, wis tak resiki dari penampilan. Walaupun aku belum bisa membersihkan dari watak, dari pokoknya yes, kalian tahu sendiri lah ya. Ya inilah aku bener-bener iya ya, rek ya. Yus, kalian harusnya sadar ya. Aku gak kenal kambek sing lanang iki, piye lanang sing dhisik apike atau kata-kata motivasine, tapi ternyata kata-kata motivasine saiki tidak dipergunakan di kehidupannya. Bayang. Terus apa yang mau dimotivasi dari dia? Apa dong? Sebenarnya aku gak tega, rek, arep ngomong ini iki yo. Gak tega, sumpah. Gak tega aku arep ngomong ini. Tapi piye ya, aku ki wis berusaha semaksimal mungkin, kayak ya wis kesabaranku ya, aku ki ning kene ki ya gak golek-golek arep modus ya. Kudune kalian ya intine roh lah sing modus endi, sing tulus endi ngono lho. Dari situ ya kudune kalian paham ya, sing modus endi, sing tulus endi, pokoknya kalian harusnya paham. Aku di sini tulus membersihkan kerak-kerak yang membandel itu ya. Tapi ternyata tidak bisa. Ya kan? Dan dek iki wis gandeng wong wedok wis ping pira-pira ae wis, aku wis. Kudune kalian ngerti sekuat apa hatiku, anjir. Sekuat apa? Dan aku harus menyelesaikannya. Ngono. Terus seolah-olah bener-bener aku di sini paling jelek, ya kan? Padahal di sana juga wis gandeng karep ping piro ae, kayak aku wis paling welek mergo ngerebut bojomu ya, ngerebut lanangmu sing jarene ngerebut lanangmu. Padahal ya Allah. Ya Allah, aku nek jahat ya tak duduhno ya nek aku ya nek. Aku nek jahat, nek tega lho ya. Nek tega aku yang duduhno. Dari yang apa? Deodoran. Tak duduhno. Aku jahat lah ya. Aduh, aku coba salah gimana dong? Wes, dari situ. Nek aku tega, tapi aku yo tidak setega itu karena apa ya, sesama perempuan. Jarene aku sesama perempuan tidak bisa kambe apa merusak wong lanang ya. Kamu kok tidak punya hati sih sama perempuan, sama wong lanang? Jadi bojone posisi bojone ya apa ya gendeng. Wes, kalian wes gak usah munafik ya, gak usah munafik. Pasti ada di antara kalian para perempuan-perempuan dicedaki karo wong lanang, ternyata wong lanang duwe bojo. Apa ya mungkin arep mbok terusno? Nek wong wedok gendeng bakal mbok terusno. Lah, aku lho wis ngemohi, ya sing lanang ngomong wis posisi jarene wis pisah secara apa? Secara agama. Nah, posisi pisah secara agama iki piye, Mas? Mas, nek wis posisi pisah secara agama piye? Maksudnya ki bisa kembali, apalagi jarene wis ditalak berkali-kali sampai 20 kali, buset. 20 kali, Mbak. 20 kali, Mas. 20 kali. Apaan itu? Piye? Secara berkali-kali ini piye? Aku aslinya nggak mau ikut campur ya dengan urusan kalian, nggak mau ikut campur, tapi aku diikut-ikut campurkan seolah-olah aku di sini yang paling salah, aku di sini yang paling merusak hubungannya kalian, ya kan? Harusnya kalian kan mikir ya, kalian introspeksi diri. Apakah kalian ini sudah baik menjadi suami istri, ya toh? Emang jenenge perceraian itu Tuhan itu gak seneng ya. Mergo apa? Yes. Ya benci ngono lho, kan benci. Tapi nek kalian nikah ya toh, tidak ada jenenge ibadah, enek mek gelut, enek mek padu. Ya Tuhan juga seneng. Akhirnya kalian pisah malah menjadi ibadah. Mergo di pernikahan kuwi kalian gak ada ibadah sama sekali, walaupun aku gak ngerti ya. Cuma apa ya, aku ya mendengar dari sisi, bukan dari sisi laki-lakimu aja, tapi ya dari keluarga si laki-laki, dari semua orang. Kayak oke, aku ki gak perlu goleki elekmu, wong-wonge wis ngomong ngono lho, wong iki gak bener ngono. Gitu. Aku juga ngerasa aku paling apik, aku enggak. Semua orang pasti iya, maksudnya ki nah, kayak aku ki gak perlu takok, gak perlu apa-apa ki omong dhewe ngono lho. Apa padha sing karo sing mbok omong? Nyapa aku golek-golek info? Nyapa aku golek-golek info? Ngapain ngono lho. Maaf ya. Kamu mau ngomong? Enggak deh. Aku takut kelepasan. Gak apa-apa, mumpung mumpung ini kan ada 11.000 mata memandang. Gini intinya, aku kesana kemarin mumpung ada ibunya, mau tak kasih tahu ini loh, Bu, kelakuan anak sampean ini udah terlanjur dipublish ya, hubungannya udah terlanjur dipublish. Nah, ini kita kesini buat menyudahi. Menyudahi, wi. Ya. Di garis bawah, menyudahi, record, menyudahi. Ya, lalu ya kita kan nggak tahu ya, yang menjalani kan ini sama. Masnya, ya kan? Ya itu keputusan mereka masih mau dikasih kesempatan kedua atau enggak, iya kan? Terus ke situ kita dibilang mau ngemis-ngemis terus cari duit. Loh, silahkan kamu tanya ibunya masnya, kita di sana ngapain ya. Tanya aja langsung sama orang tua ya. Jadi ini nggak ada cuma pasangan aku dan dia, itu juga ada orang tuane. Jadi gak mungkin arep gawe-gawe omongan ya. Omongan Nah. aja. Terus kenapa ya aku mewakili orang tuaku yang ke sana, ngapain aku bawa bawa ibuku? Apalagi kan itu kan belum waktune toh, Mbak. Ya lah. Sebenarnya pun aku nek pomo neng moro neng omahe pun kuwi sebenarnya belum waktunya. Kalau nggak ke sana, tahu loh ya, aku sampai padu karo iki karena aku gak ngolehi iki moro nang omahe. Karena opo? Gak patut wong wedok moro terus nang omahe. Tapi nek gak diolehi apa kono ngamuk. Dan ngerti ibuku sampai ngomong, "Ngamuk ben ngamuk, wis yo wis." Dan dia nggak berangkat, tetap nggak berangkat, soalnya ada aku di rumah. Coba neng aku nggak ada di rumah sini, rumahku sama rumah ini beda ya, coba aku nggak ada di rumah sini, paling dia wis berangkat. Kenapa? Yo kono soalnya ngamuk nek iki gak moro nang omahe, kono ngamuk gitu loh. Jadi bukan kok iki ngeclek kayak moro nang omahe kok gelem gini gini gini. Kalian ki nggak tahu ya apa yang terjadi di belakang layar itu seperti apa. Ya terserah kalian mau memandang persepsinya, "Oh, iki kayak gini kok geleman rong ini." Yo kita yang udah menjalani, kita yang udah Pokoknya kita ada di mediasi. Posisi ini ngono loh. Aku Jadi kalian kan udah nggak mediasi, tahu. Mediasi. Jadi nggak kok ini ya wes, udahlah, ada lah pokoknya. Jadi intinya itu ya. Jadi yang bilang aku kesana ngemis-ngemis ya mohon maaf, mohon maaf, aku gak kekurangan duit, alhamdulillah cukup ya. Cukup lah. Alhamdulillah cukup, gak tau ngeret wong lanang ya. Alhamdulillah cukup, bojoku mampu ya. Oke wes, silahkan dilanjut, Mbak. Cukup ya. Cukup ya. Wes, dari situ. Terus, Makasih giftnya. Terus, buat beli dimsum. Terus perkara kowe iki goblok ya, diselingkuhi ping pindho. Ini ngene. Lah itu menjaga nama baik selingkuhannya. Soalnya selingkuhannya ini punya nama juga, guys. Punya nama besar. Nanti kasihan karirnya. Betul. Gitu. Kita itu udah menutupi, tapi ya kebuka sendiri. Kebuka sendiri kan akhirnya. Hah? Nggak tahu sih kesebel belum orangnya. Tapi ya semoga tidak ya. Iya, amit-amit ya, jangan Semoga sampai. tidak. Soalnya apa kan secara tidak langsung kayak mateni rezeki ya. Jadi amit-amit aja sampai gitu. Seperti itu. Lah mana, Kak, buktinya? Tadi katanya mau dikasih bukti. Pakaian ki sampai sesuk subuh gak kelar. Ya saking akeh ya. Saking akeh. Ya wis, wis apa? Ini komentarnya dimatikan biar nggak berisik. Kalian cukup mendengarkan aja tanpa berkomentar. Kalau ketika soal pelakor. Apa pelakor? Ya kan gini ya. Ya memang kenalnya terlalu cepat. Iya, betul. Lebih ke kenalnya memang terlalu cepat. Dan di sini aku sudah menekankan ya, kita itu udah ada pertemuan, aku, suamiku, Rani, sana dan sana. Sudah ada pertemuan, Betul. Kita itu komitmen tidak untuk Keluar-keluar lagi, Ah, harus validasi lagi, Iya, bahas-bahas lagi.